Al-Fatihah. Dimatikan. Kan dimatikan. Ahmad Hasanuddin, Ahmad Saifuddin. Ketemu Nuddin. Gak juga ketu toh? Sama gak ketu. Kok kupulan koyo ngarit Ngomong padano masak sego. Andrian Maulana, Arif Rahman. Ada betul? Gak ada. Laksamana Tigas, Aufa Nasrul, Hati Nur, Hati Sultan Ansori, Muhammad Roni, Muhammad Izam, Muhammad Khairul Muhibbin, Muhammad Anwar Zainal. Anwar nggak ada. Muhammad Tayyibun Niam nggak ada. Muhammad Fahrudin, Muhammad Burhanuddin, Muhammad Ilham Zaki nggak ada. Muhammad Rafa, Muhammad Riyadus Solihin, Mursyid Abidin, Rizky Abdul Mir, ulang, Samsul Huda, Samsul nggak ada. Wahyu Maslun, Abidatu Zakiyah, Hasanah Nadia, Aimatul Sa'adah, Ana Hamidatul, Andini Adi, Asli Harinal Haq, Ayu Sofi, Azki Azami, Yunus Anissa, Firda Nurlaili, Firda ada. Ismi Nabilah, Ismi Kurnia Anissa, Maya Rakita, Maya Huriatus, Miftahur Rahmah, Nafisatul Maulidiyah. Maulidah atau Maulidiyah? Orangnya mana? Yang benar Maulidah atau Maulidiyah? Maulidiyah. Naila Zahra, Nazhah Anmariyah, Nur Anisyah. Nur Anisyah mana? Rahmida Febrianti, Rona Azah, Salma Fauziatur Rahmah, Siti Maulidatur Rahmah, Ummu Hanifah,
Sampai lafatin apa? Apa? Wal khamisul lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu lan utai kang kaping 5 iku ayun lafat ayun bil fathi kelanten waca fathah wa bit tasydid lan kelanten waca tasydid. Iku ismun aran li syarti kedue syarat. Iku ismun isim li syarti kedue syarat. Nahwu sepadan lafat ayyumal ajalaini ing endi-endine tempo loro. Ayyumal ajalaini ing endi-endine tempo loro. Qadaitu nentokake sapa ingsun. Qadaitu nentokake sapa ingsun fala udwana mongko ora nganiaya. Ora nganiaya alaiya ing atas ingsun. Fala udwana mongko ora nganiaya alaiya ing atas ingsun. Walil istifhami lan krana tutuh makna istifham. Walil istifhami lan krana tutuh makna istifham. Nahwu sepadan lafat ayyukum zadathu hadhihi imana. Yang belakang dengar ya. Ayyuma utawi endi-endi sira kabeh. Zadathu nambahi sapa ingsun ing ayun. Zadathu nambahi sapa zadathu nambahi ayyukum utawi endi-endi sira kabeh iku zadathu nambahi sapa ingsun ing ayun. Ayyukum utawi endi-endi sira kabeh zadathu nambahi ing ayyukum. Apa hadhihi iki surat. Apa hadhihi iki surat. Nambahi imanan ing iman wa ta'tilan bakal teko apa ayun mausulatan hale tutuh makna mausul. Nahwu sepadan lafat lanazi'anna min kulli syi'atin ayyuhum asyaddu. Lanazi'anna nyekti nyopot temen. Min kulli syi'atin saking saben-saben pantan. Ayyuhum utawi kulli syi'atin iku asyaddu kang banget. Ay Allah ditegese perkara huwa kang utai Allah di iku asyaddu kang luwih banget.
wadalatan lan kang nuduhake ala kamalin ing atase makna sempurna ala kamalin ing atase makna sempurna di antakuna klan gambare nyentono apa ayun di antakuna klan gambare nyentono apa ayun iku sifatan sifat linakiratin ketuwe nakirah au halan utawa hal min ma'rifatin saking ma'rifat nahwu sepadan lafat marartu birajulin marartu lewatan sapa ingsun birajulin tetemu kelawan wong lanang marartu lewatan sapa ingsun birajulin tetemu kelawan wong lanang ayu rajulin tegese ayu rajulin tegese sampurnon ayu rajulin tegese sampurnone lanange ayu rajulin tegese sampurno lanange ai kamilin tegese kang sampurno fi sifatir rajuliyati ing dalam sifat dadi lanang fi sifatir rajuliyati ing dalam sifat dadi lanang wa marartu bi zaitin wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi zaitin tetemu kelawan Zaid ayya rajulin hale endi-endine wong lanang ayya rajulin hale endi-endine ayya rajulin hale endi-endine marartu bi zaitin ayya rajulin hale endi-endine Zaid kang sampurno ngoten ayya rajulin hale endi-endine Zaid kang sampurno ai kamilan tegese kang sampurno fi sifatir rajuliyati ing dalam sifat fi sifatir rajuliyati ing dalam sifat dadi lanang wa wasolatan lan hale nyambung wa wasolatan lan hale nyambung linita ima maring ngundang perkara atau nida lafat wa wasolatan lan hale nyambung linita ima maring nida lafat ngoten linita ima maring nida ima utawa nida lafat iku fihi tetep ing dalem al utawi nahwu sepadan lafat ya ayyuhal insanu eling-eling menungso amma i anapun utawi bil kasri kelanten waca kasrah wa sukunil ya ilan ten waca sukun ya'i wa sukunil ya ilan ten waca sukun ya'i faharfu jawabin iku faharfu jawabin huruf jawab iku faharfu jawabin huruf jawab bimakna na'am kelan nganggo maknane na'am wala yujabulan ora den gawe jawab apa bihai illa ma'al qasami angin sertane qasam nahu sepadan lafat wa yastambi'unaka ahakun huwa kul'i wa rabbi wa yastambi'unaka lan amrih khobar sopo alladin wa yastambi'unaka lan amri khobar sopo alladina zalamu wa yastambi'unaka lan amri khobar sopo alladina zalamu iku ahakun luweh nyoto huwa kang utawi ma wa'atana lafaz sebelumnya huwa kang utawi ma wa'atana
kul ngucap sapa sira yo ahaku yo ahaku warabbi lan demi pangeran ingsun warabbi lan demi pangeran ingsun wa turikat lan den tinggal apa wa turikat lan den tinggal apa alasane likillati ikhtiyajil faqihi krana kidee butuhe ahli fikih likillati ikhtiyajil faqihi krana kidee butuhe ahli fakih ilaiha maring wasadi sulan utai kang kaping 6 iku huruf iku ismun aran lil madi kedue zaman madi iku ismun aran lil madi kedue zaman madi dorfan hale rupa dhorof wa huwa utawi iku al ghalibu kang kaprah nang sepadan lafat faqad nasarahullahu id akhrajahul ladina kafaru faqad nasarahu teman-teman nulung ing Muhammad faqad nasarahu teman-teman nulung ing Muhammad sinten Allah id akhrajahu ing dalem nalikane ngetokake ing Muhammad id akhrajahu ing dalem nalikane ngetokake ing Muhammad sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzin ai waqta ikhrajihim lahu waqta ikhrajihim tegese ing dalam wektune ngetokake alladzin waqta ikhrajihim tegese ing dalam wektune ngetokake alladzin lahu maring Muhammad dorfan halirupa dorof wa maf'ulan lan halirupa maf'ul wa maf'ulan bihi lan halirupa maf'ul bih ala qaulil Akhfashi miturut ing atase pendapate Imam Akhfash wa ghairihi lan saliyane Imam Akhfash innaha teman setuhune innaha teman setune iku takhruju metu apa anid dorfiyati saking sifat dorof nahwu sepadan lafat wadhkuru id kuntum qalilan fakatsarakum wadhkuru ilingo sapa sira kabeh id kuntum ing tingkah ana sapa sira kabeh id kuntum ing tingkah ana sira kabeh iku qalilan kidik fakatsarakum mongko ngekehake sinten Allah ing sira kabeh ai udkuru tegese ilingo sapa sira kabeh halatakum ing tingkai sira kabeh rupane hadihi halah halatakum niku wa badalan lan hale rupa badal minhu saking maf'ul bih ai minal maf'uli bihi saking maf'ul bih nahwu sepadan lafat udhkuru nikmatallahi alaikum id ja'ala fikum anbiya'a al-ayah udhkuru ilingo sapa sira kabeh nikmatallahi ing nikmate Allah
Udkuru ilingo sapa sira kabeh nikmatallahi ing nikmati Allah alaikum ing atase sira kabeh ij'ala rupane ij'ala ndadekake sinten Allah fikum ing dalem sira kabeh ij'ala rupane ndadekake sinten Allah fikum ing dalem sira kabeh anbiya ing pira-pira nabi anbiya ing pira-pira nabi al ayah nerusaken ing ayat ai udkuru tegese nutura ai udkuru tegese ilingo sapa sira kabeh ai udkuru tegese ilingo sapa sira kabeh an nikmata ing nikmat an nikmata ing nikmat allati kang hiya kang utawi allati hiya kang utawi allati iku al ja'lu iku al ja'lu iku al ja'lul makuri ndadekake perkara kang tinutur iku ja'lu iku al ja'lul makuri ndadekake perkara kang tinutur wa mudhafan lan hale rupa mudhaf wa mudhafan lan hale rupa mudhaf ilaiha maring it apa ismu zamanin isim zaman nahu sepadan lafat Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa nahwu yauma idzin lan sepadan lafat yauma idzin wakada jadi untuk yang mudhaf ilaiha ismu zaman itu id statusnya itu dimudhafkan ba'da id hadaitana ba'da id di sana statusnya adalah mudhaf ya itu kaitan dengan faedah-faedah id yang nanti sedikit akan saya jelaskan wakadalan kaya mengkunu lil madi wakadalan kaya mengkunu lil madi dorfan lil madi wakadalan kaya mengkunu lil madi lil mustaqbali kedua zaman dorfan hale rupa dorof fil asohi dalam qol asoh nahu sepadan lafat fasawfa ya'lamuna idzil aglalu fi a'naqihim fasawfa ya'lamuna mongko bakal ngerti sapa kufar idzil aglalu ing dalem nalikane utawi rante utawa belenggu idil aglalu ing dalem nalikane utawi belenggu to rante iku fi anakim ing dalem pira-pira gulune kufar iku fi anakim ing dalem pira-pira gulune kufar wakilalan ten ucapake apa laisat ora ana apa it wakilalan ten ucapake apa laisat ora ana apa it iku lil mustaqbali utuh zaman mustaqbal iku lil mustaqbali tutu zaman mustaqbal wa istimaluha lan utawi amrih gunakake it wa istimaluha lan utawi amrih gunakake it fihi ing dalem mustaqbal fi hadil ayati ing dalem iki ayat iku litahqiqi wuqu'ihi krana nyatakake tumibane mustaqbal litahqiqi wuqu'ihi krana iku litahqiqi wuqu'ihi krana nyatakake tumibane mustaqbal kal madi kaya zaman madi mithla ata amrullahi halimadani contoh ata amrullahi ata teko apa amrullahi dina kiamat ata teko apa amrullahi dina kiamat walit ta'lililan krana tutuh walit ta'lilan krana tutuh makna taklil harfan hale rupa huruf nggih lafate harfan hale rupa huruf fil asahi ing dalem qol asah
kalamit ta'lili hale madani lam taklil, kalamit ta'lili hale madani lam taklil, wakila lanten ucapake dzarfan hale rupa dzaraf bimakna waktin kelan nganggo maknane waktu, bimakna waktin kelan nganggo maknane waktu. Wa ta'lilulan utai taklil, wa ta'lilulan utai taklil iku mustafatun kang iku mustafatun perkara kang maidai, perkara kang maidai min kuwatil kalami saking kuwate kalam, min kuwatil kalami saking kuwate kalam. Nahwu sepadang lafadz darabtu al abda, darabtu mukul sapa ingsun al abda ing kawula, al abda ing kawula. It asaa bimakna taklil, it asaa krono agawe olo sopo abet, it asaa krono agawe olo sopo abet, ai li asaatihi krono gawe olo ing abet, ai li asaatihi krono gawe olo ing abet, au waqta isaatihi utawa wektune gawe olo ing abet, au waqta isaatihi utawa wektu gawe olo ing abet. Wa dhahirun lan iku kang bertelo, wa dhahirun lan iku kang bertelo annal isaata utai temen setune isaah utawa gawe olo iku illatun dadi ilat utawa alasan, iku illatun dadi ilat utawa alasan lidarbi maring mukul, lidarbi maring mukul, lidarbi kedue mukul, maaf, lidarbi kedue mukul iku illatun dadi ilat utawa alasan lidarbi kedue mukul. Sidik neh, walil mufajaati lan krono tuduh makna ngaget, walil mufajaati lan krono tuduh makna ngaget, biayakuna kan gambare nyento ana apa it, biayakuna kan gambare nyento ana apa it iku ba'da baina, iku ba'da baina ing dalam sausi lafat baina au bainama utawa lafat bainama. Kadzalika kaya mungkunu harfan, kadzalika kaya mungkunu harfan ay harfan tegese rupa huruf, ay harfan tegese rupa huruf, fil asahi ing dalam miturut kol asah, fil asahi ing dalam miturut kol asah, wakil lanten ucapake dzarfa makanin hali rupa dzaraf makan, dzarfa makanin hali rupa dzaraf makan, wakil lanten ucapake dzarfa zamanin hali rupa dzaraf zaman, wakil lanten ucapake dzarfa zamanin hali rupa dzaraf zaman. Nahwu sepadan lafat bainana wa bainama ana waqifun, bainana ing dalam antarane kita, au bainama utawa ing dalam bainama ing dalam antarane perkara, ana utawi ingsun iku waqifun wong kang kandhek, iku waqifun wong kang kandhek. Idja'ah makna mufajaah itu idja'ah dumadaan teko, idja'ah dumadaan teko atau tiba-tiba datang, itu makna mufajaah. Idja'a dumadaan teko sapa zaitun zaid, sapa zaitun zaid ai faja'a ai apa ini, ai faja'a tegese ai fajaan tegese ngaget, ai fajaan tegese ngaget apa maji uhu tekone zaid, apa maji uhu tekone zaid. Apa majuhu tekone zaid wukufi ing ngadeg ingsun, fajaan majiuhu wukufi ing ngadeg ingsun, au makanahu utawa ing dalam panggonane wukufi,
au makanahu utawa ing dalem panggonane wukufi au zamanahu utawa ing dalem mongsone wukufi utawa ing dalem mongsone wukufi wakilalan ten ucapake laisat ora ana apa it wakilalan ten ucapake laisat ora ana apa it iku lil mufajaati krana tutuh makna ngaget iku lil mufajaati krana tutuh makna ngaget wahya utawi wahya utawi mufajaah wahya utawi mufajaah fidzalika ing dalem mengkuno fidzalika ing dalem mengkuno fidzalika ing dalem mengkuno fidzalika ing dalem mengkuno baina dan bainama fidzalika ing dalem mengkuno baina au bainama fidzalika ing dalem mengkuno baina au bainama wa nahwulan utai sepadane dalik wa nahwulan utai sepadane dalik iku zaidatun kang tambah lil iktina'i krana den alap semukeh lil iktina'i krana den alap semukeh den alap semukeh apa anhaid kama kaya keterangan tarokaha kang ninggal ing it kama kaya keterangan tarokaha kang ninggal ing it minhu saking dalik sapa kafirun nung akeh minal arabi saking wong Arab faquli mongko utawi faquli mongko utawi pengucap ingsun fil asohi ing dalem miturut kol asoh faquli mongko utawi pengucap ingsun fil asohi ing dalem miturut kol asoh iku rajiun kang bali ila talatati maring telu makna mufajaah taklil sama mustaqbal qablahu ing dalem sadurunge asoh wa taskhihul harfiyati lan utawi benerake huruf fitaniati ing dalem kang kaping pindho ma'adzikriha sertane nutur harfiah fil akhirati ing dalem kang akhir fil akhirati ing dalem kang akhir dikauli kelawan dawe ingsun kadzalika kaya mengkono lafat iku min ziyadati setengah saking tambahan ingsun wa maknal mufajaati lan utawi makna mufajaah atau makna ngaget kama kaya keterangan kala kang ngendika sinten Imam Ibnul Hajib iku khuduru syai'i hadire suwi-wici maka sertane sira diwasfin ing dalam sifat min ausofika saking pira-pira sifat sira al fi'liyati kang bangsa fi'il utawa penggawe al fi'liyati kang bangsa penggawe Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin membahas tentang huruf nih, di dalam usul fikih. Huruf itu
eh, ada beberapa ulama fikih itu sangat memperhatikan kaitan dengan huruf, karena huruf itu bisa menjadi satu bahan utama untuk merumuskan suatu hukum. Karena setiap huruf sekalipun itu ada makna walaupun bukan bagian dari tanda dari huruf itu. Maksudnya adalah huruf itu kan lam yasluh lahu agama, lam yasluh lahu alamah, tidak pantas untuk diberikan tanda. Apa tanda huruf? Tanda huruf adalah ya ketidakadanya tandanya, itu disebut dengan huruf. Namun beberapa ulama fakih itu sangat memperhatikan huruf karena itu menyangkut makna atau menyangkut hukum. Satu versi mengatakan ulama fakih sangat peduli dengan huruf itu, sehingga dibahas kaitan dengan huruf apa saja, termasuk di sana ada idan, kemudian ada in syartiyah, ada juga nafi dan sebagainya, makna-makna itu, in nafi, in syarat, in taukid. Kemudian ada huruf yang di sana menunjukkan makna ibham, taksim dan semuanya. Itu bagian dari kepentingan menurut sebagian ulama ahli fakih. Kemudian masih membahas tentang huruf yang kelima, di sana ada ai bil fathi wa bit tasydidi ismun li syarti. Ya memang ai itu ada yang bermakna tafsir, ada yang bermakna li syarti atau syarat, dan juga ada makna-makna yang lain. Maka untuk menentukan huruf itu sangat berguna atau tidak, maka ahli fakih harus memastikan tingkat kepentingan yang akan dibahas itu. Kalau kita kan mungkin tidak begitu penting ya. Jangankan mementingkan sesuatu yang itu sebenarnya bisa dipentingkan atau distatuskan penting. Perkara yang jelas-jelas penting saja kadang kita nggak peduli. Jadi ya derajatnya ulama fakih ini pun tidak sama. Mungkin derajat sampai nanti ya ahli fakih tapi ahli cari uang misalnya kayak gitu. Tapi kan tidak apa-apa kan. Yang penting dia tahu syariat, tidak harus menjadi pengarang kitab misal. Karena memang di akhir zaman itu pengarang kitab bukan atau tidak memiliki sifat-sifat yang seharusnya dimiliki oleh mu'alif. Jadi di akhir zaman itu banyak sekali mu'alif tapi tidak sesuai dengan standar. Di antaranya standar menurut ulama fakih yang mementingkan huruf, yakni memperhatikan betul tentang kosakata dan juga huruf-huruf yang dipakai. Ai yang di fathah kemudian ditasdid ya, ai itu menunjukkan syarat yang pertama, seperti contoh ayyuhal ajalaini qadaitu fala udwana alayya. Di sana ada lafaz ayyamal ajalaini. Pada lafaz ayyamal ajalaini di sana itu menunjukkan syarat. Syarat seperti kayak in syartiyah atau lau syartiyah. Apabila kamu datang maka, nah, syarat itu akan menuntut adanya jawab. Di sini disampaikan ada kalanya ai di sana itu menunjukkan makna syarat, seperti contoh ayyamal ajalain. Terus juga ada ai yang bermakna istifham. Contohnya adalah ayyukum zadatu. Istifham itu kan napa nggih? Seperti ada pertanyaan yang perlu jawaban. Ada pertanyaan namun pertanyaan itu kaitan dengan adanya jawaban yang harus disampaikan. Kalau tidak ada ai yang maksudnya adalah istifham, maka dia tidak mementingkan ai itu untuk apa. Tapi kalau kok kita bisa melihat ai yang di sana itu bermakna syarat, ada juga ai yang bermakna istifham, maka kita bisa membedakan
ai di sini cocoknya bermakna apa. Ini hanya menjelaskan ai bermakna apa terus sama contohnya gitu. Terus ada juga ai yang mausul. Nahu contohnya adalah lanazi'anna min kulli syi'atin ayyuhum asyaddu. Ayyuhum di sana bermakna mausul. Kemudian wadalatun ala kamalin, dan juga menunjukkannya makna sempurna. Di sana contohnya adalah ada marartu bi rajulin. Ai rajulin, maksudnya saya bertemu dengan laki-laki. Bertemu dengan rajul, laki-laki, maksudnya adalah ai rajulin. Ai bermakna sifat sing kamal. Ai kamilin fi sifatin rajuliyah. Saya bertemu dengan laki-laki, ya benar-benar laki-laki. Karena ada bukti bahwa bertemu dengan laki-laki, tapi dia tidak menunjukkan karakter atau bahkan sifat sejati laki-laki. Misal waria, misal ya. Waria itu kan laki-laki, tapi dia tidak menunjukkan sejatinya sifat kamal dari sisi rojuliyahnya. Sehingga ketika kok saya mengatakan marartu bi rajulin, tapi ketika saya itu ketemu dengan misal contoh waria gitu, maka kita tidak bisa menggunakan ai di sini. Ai di sini wadalatun ala kamalin. Ya hanya menunjukkan makna sempurna atau betul-betul dia bertemu dengan laki-laki yang nyata, benar. Yang nyata dalam sifat syajaahnya misal. Atau contoh lain, wa marartu bi Zaidin ay rajulin ay kamilan fi sifatir rajuliyah. Saya bertemu dengan si Zaid. Maksudnya adalah ya bertemu laki-lakinya si Zaid. Saya bertemu Zaid itu dalam kondisi bentuk laki-laki. Ya sifatnya laki-laki itu tampak pada dzatiyah si Zaid. Karena bisa jadi Zaid itu dipakai nama perempuan. Walaupun Zaid itu sering dipakai laki-laki, tapi bisa jadi dipakai untuk perempuan. Sehingga kita membutuhkan ai yang bil fathi ini untuk menunjukkan makna dalatun ala kamal. Kemudian ada juga ai yang bermakna wasol. Linida ima fihi al, yang di sana itu ada alnya. Contohnya ya ayyuhal insan. Di sana ada lafaz al insan, ada alnya. Sebelumnya ada lafaz ai. Itu menunjukkan wasol, ya wasol sambung. Terus selanjutnya ada i, kemudian selanjutnya ada i yang bil kasri wa sukunil ya'i. Itu adalah faharfu jawabin bimakna na'am. I itu maksudnya adalah na'am. Misal sama ditanya sama orang Arab begitu ya, ditanya kamu mau ke Mekah? I gitu. Tapi kan itu enggak familiar kan ya. Ya jawabannya ya na'am kayak gitu, misal kayak gitu. Tapi ketika kalau kita jawab i itu juga benar saja. Tapi ya tadi enggak familiar. Gak umumin. Dikira sampean ngentai. Nek wong Jawa kan tidak bisa kan i, tapi pakai h misalnya. Jadi kan menunjukkan ada sisi sesuatu yang menjijikkan ya. Begitu. Nah ini tidak bisa kita terapkan di lughat Arab. Ya walaupun suaranya hampir sama, tapi itu bukan sesuatu yang sama. Kemudian yang keenam adalah id. Ya, tadi sudah membahas tentang ai, kemudian i, sekarang adalah id. Ismun lil madi, itu menunjukkan sebuah nama yang menunjukkan zaman madi. Ada kalanya berupa dhorof, ada kalanya berupa maf'ul bih, ada kalanya berupa badal, itu contoh-contohnya itu ada kalanya berupa mudhaf, yang di sana itu mudhaf ilaihnya adalah isim zaman, ada juga zamannya zaman mustaqbal, ada juga menunjukkan taklil, ya ini taklil yang sering ditemukan ya, sering ditemukan itu menunjukkan makna taklil. Di sini dicontohkan darabtu al-abda id asa'a. Darabtu, saya memukul al-abda atau seseorang atau budak gitu ya. Saya memukul budak id asa'a
Alasannya karena dia berbuat jahat. Misal, ini sering digunakan menunjukkan makna taklil, walaupun ada makna lain gitu ya. Ya lagi-lagi sesuai kebutuhan. Jika tidak sesuai kebutuhan, ya kita tidak boleh menggunakan itu. Dan kalau terlalu berlebihan juga itu tidak baik. Yang memiliki banyak makna sesuai dengan maksud dari siyakul kalamnya, runtutan kalam itu. Kemudian selanjutnya adalah yang bermakna mufajaah. Ini juga sering terjadi, atau yang sering kita temukan makna dumadaan nih. Atau dalam bahasa kita ya, tiba-tiba hadir, tiba-tiba datang dan sebagainya. Itu menggunakan huruf bi'ayyakuna ba'da baina au bainama. Biasanya itu menunjukkan makna mufajaah jatuh setelah lafaz baina ataupun bainama. Seperti dalam contoh di sana ada bainana au bainama ana waqifun. Baina au bainama ana waqifun idja'a zaitun. Sama seperti misal ada orang sama dalam kondisi berpakaian pendek, kemudian pakai celana pendek misal, di antara kondisi zaman yang terjadi di saat itu, idja'a zaitun misal, dumadaan teko sopo zaitun, tiba-tiba Zaid datang. Ini kan mengagetkan gitu, apalagi Zaid itu adalah seseorang yang bukan bagian dari keluarga atau bahkan orang asing, sehingga justru mufajaahnya jauh lebih banyak di sana, atau nuansa mufajaahnya itu sangat tampak. Walaupun orang itu ketika kok dikenal sekalipun, tetap ada nuansa mufajaah, tapi tidak seberat, tidak sebalik ketika orang yang datang itu adalah orang lain. Maka mufajaah itu tidak melihat dari orang itu dikenal ataupun tidak, tapi dari sisi tiba-tibanya. Nah, itu kadang juga digunakan menunjukkan makna itu. Tapi ada, menurut Qil ada perbedaan pendapat ya, bahwa ada yang mengatakan itu adalah huruf menurut Qul Asah, ada juga menurut Qil itu bermakna atau menunjukkan makna dzaraf makan. Jadi ada qayyid tempat di sana. Ada juga yang mengatakan itu adalah dzaraf zaman dan sebagainya. Namun ada juga yang mengatakan menurut Qil waqila laysat lil mufajaah. Kalau menurut Qil, menurut pendapat lain, bahwa itu tidak ada makna mufajaah, itu tidak ada, atau tidak pantas untuk dimaknai mufajaah. Ya menurut Qil, tapi untuk Qul Asah itu ada atau memiliki makna mufajaah. Wa hiya fi dzalika wa nahwu zaidatun lil iftina. Nah menurut Qil ini jauh lebih longgar ya, bahwa itu adalah huruf tambahan. Ya karena lil iftina. Ya karena itu tidak begitu dipentingkan, dan alap semukih tidak begitu dipentingkan sehingga dianggap tambahan saja. Artinya tambahan itu tidak memiliki makna yang pas gitu, tidak memiliki makna yang khusus, tapi bebas. Ya namanya juga tambahan. Tambahan itu ya pelengkap gitu ya, tidak begitu penting, tapi sangat membantu juga sih. Memang hal-hal yang tidak penting itu kadang ya membantu, ya walaupun tidak selamanya gitu. Sing penting mawon iku sing jelas-jelas harusnya membantu kadang menyalahgunakan, kadang yang tidak penting malah menjadi pembantu yang mungkin sangat bermanfaat. Ya dilihat maksud dan tujuannya. Itu kaitan dengan huruf-huruf huruf-huruf yang menurut sebagian pendapat
itu dipentingkan. Tapi ya sebagian pendapat lain tidak begitu penting, karena maksudul a'dham dari memahami itu bukan dari huruf itu, tapi dari bagaimana ia mendapatkan referensi dari beberapa aspek, ya termasuk dari kalam-kalam yang lain atau keterangan-keterangan yang lain, sehingga memunculkan kefahaman yang pas. Al-Fatihah.